Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya wes mulai, Pak. Wes mau garapane mari. Mari, alhamdulillah. Terus piye? Yes. Ini kopi kasih. Ya terserah sampean. Saya Ya. Leni. Cocok iki. Sel-sel kayak kopi. Taruh nih kopi nih. Nah, Pak. Wah. Bisa. Ya, terima kasih Bu ya. Kopi nih. Bodoh. Lah yo kapan nontonnya apa kemarin? Tony lab. Oh. Ana Lab baju lho, Pak. Oh. Biasa. ana sing arep dituku. Yes. Mbok ya, Pak. Di mana arep tukunya? Iya maksudnya. Ya nek arep tuku tak kai duite. Sing dilebokne sing kane aku iki sing transfer ya nek. Pira to? Isin aku, Pak. Mau iki isin. Bajumu pira to mergane? Dekku iki ijek lho, Pak, sing dek wingi. Ya ije wingi kan ora nggo anu, iki kan sampean perlu kan iki tak kai. Apa ikunya nggo cekoten pira to? Wes gampang ae, Pak. Ya pira lagi gampang. Terus kamu jare arek undangan barang wong pira? Lah aku gawe duit sing dek wingi wae lho. Ya ijolan iki, tak ijol iki pira wingi? Aku Wong papat ya? Wong papat kok Nyumbang nyeketan. ya ketan. Iki gara-gara pira 70 tak nggo ceklan ya. Iki tenan iki, Iki Pak. tenan. Wis kena kono. Di sing nggo cekotan iki kuwi. Alhamdulillah. Ya. Arep bojo pengen seneng kan ngono kuwi. Ya sampai sakjane iki aku ki yo ora njaluk lho, Pak. Ya ora njaluk ke aku ke wong pengen tuku apa nek wingi nek iso ke nggo perlu sampean. Duite wingi apa nggo tuku dapur-dapur wingi cukup enggak? Alhamdulillah. Nah, cukup enggak? Ya alhamdulillah. Nek kurang anu ae telepon apa ngomong ae tak ganti. Gampang lho, Pak. Jombe, Pak. Ya. Mbok legi apa ora iki, Mang? Pokoknya sing gawe sampean iki wis pokoke manis enak kabeh. Cocok iki. Pokoke mantep iki. Ya wis Bu, aku tak atus ya. Wis kuwi nggo kena anu. Nek Iya, nggo perlu aku tak nonton HP sik. Oh ya, aku nek cocok tuku. Lho.